Perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Mau repot kok mbok lakoni, aduh turu. Dan delok sinetron bar turu. Atau delok tikus liwat di rumah keselen terus. Terus kesimpulannya dek tikus nang omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sing penting ninggal haram ninggal Mas. Ayil mutiati tegese pira-pira wadon kang taat, wasadiqina sing jujur, wasadiqat lan wedok sing jujur, wasadina sing sabar, wasabirat lan wedok sing sabar, sabari ala taati atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ayil mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang, mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri. Wasa'imin lan wong sing lanang poso, wasaimat wong wedok sing poso. Wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidhat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram. Wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah katsiran lan akeh, wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku a'adda iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil ma'asi krana pira-pira maksiate. Wa ajronan ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase. Wa ma kana lan ora berhak utawa ora patut li mukminin kedhe wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhe wong wedok. Idza qada nalikane sing keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklan ta antakuna. Wal ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu apa pilihan. Ayo ikhtiar tegese pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal, mereka tidak punya pilihan, kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya. Kita ini cocok ra cocok, nak Allah ngendikan itu cocok. Ora paham lah ya bebo paham. Kok iku kudu napa? Cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhson. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina napa? Muhson. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam. Terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andaikan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa? Kisos. Juga sama misalnya ada rajam, mungkin selingkuh nggak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utek semper bang. Wis ora iso nglakoni kejang kemana itu. Yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya, terus kula suwun sangat jenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok kuwi oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe membantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kaya sedekah. Mungkin nafsu kita ora cocok wong dhuwit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus kowe terus-terusno. Pokoke ora cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya, saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal, karena agama ini لقوم يعقلون, bagi mereka sing duwe napa? Akal. Au misale tadi misalnya كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Wong iku wajib membela diri, bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Kewajiban perang iku apa ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes. Kulo nate ngomong ini di Kajen, di Pondok Kajen, didengar orang banyak karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini ngeten. Tak bedheki nek kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibacok Abu Jahal. Ya, ape dibacok Abu Jahal. Ya wis melarat lah bojomu judes lah, urip pun ora duwe masa depan. Terus ape dibacok Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah, malah loro kabeh. Paham ya? Lah ya setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi, kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan, begundal, apa bacok kowe, terus Allah mending ini, ojo walas cung meneng ae. Ambek wajib wani, kowe milih perintah dia sih. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir harbi. Mergo zaman teroris syarat amun ngono kok dianggap wajib no perang malah itu. Tangkap Densus gitu. Wah, gitu, gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng nih, cong ngalah wae. Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi وهو كره لكم, Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng ya turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ono perang, negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ono donya ngono. Kesunatane wong wedok iku judes. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Misalnya kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Paham ya? Artinya normal lah. Seneng duit itu normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas larat wae, awas nak sugih. Kowe bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Kowe bojo saking kok awas pas nak sugih. Kudu melarat ning bojo segil wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham ya? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah ku pirsa nak jenenge wong جبلت القلوب على كره القتال وعلى كره ائتمار الأوامر, kabeh watak iku ora seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane Pangeran disebut حفت الجنة بالمكاره, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Ya, contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Ayu, menarik. Terus aku itu misalnya Kanjeng Nabi jek sugeng. Atau syariat siapa saja, Nabi Musa jek sugeng. Terus kowe diperintah. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Ambek dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil to bayarnya luaran, kenalan ora mesti gelem. Luar ruwet, gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah kok yo bingung. Ayo jajal misalnya, kowe saiki tak perintah, ono artis ayu ning Hollywood, kan kongkon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kangelan mau Amerika ra duwe dhuwit. Kok nek wis ketemu ya ora mesti gelem. Lah ngomong, "Cung, aja zina." Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk center-center Islam loro kabeh, apa zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon zina artis sing paling sugih ning Amerika, ki gelem to? Tak kongkon. Moro Amerika ora duwe dhuwit, nek kenal ora mesti gelem. Bareng kenal dia ada keriting kakan pola. Utawa ngene misalnya maling ya, misalnya maling itu halal. Oke, saya tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mari gepuk ya. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal. Dilarang maling, maling yo ora enak. Sekali dikepruki. Dilarang zina, selingkuh nak konangan disadu. Wis kon ninggal kabeh, terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Melilir subuh semepet metu srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai wae sementing salat. Wis ora kiai wae sementing salat ana wae kok ngapet. Makome wis ngono, ninggal haram wis prestasi. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Mau repot kok mbok lakoni atuk turu dan delok sinetron bar turu. Atau delok tikus liwat di rumah keselen terus. Terus kesimpulannya dek tikus nang omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah, di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadahnya temenan. Pol tenan. Tarino poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran, Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkel itu kenapa mau disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso lah, asal jek melek rong ayu tetep bingung. Tapi nak turu kan ora roh. Jadi ono wali ku mergo tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senengnya ibadah dia itu tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk turu, tangine semepet-mepet, srengenge metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawab pangeran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, ora ibadah tenan. Iki nganggep aku ora pati apian. Mulane ibadah tenan. Kok nganggep aku ora pati apian. Nah iku nganggep aku apian, mulane mesti tinggal turu. Tapi aja tiru lho, iki mau cerita. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo ya koyo aparat lah. Kira-kira iku nek ora pas iku ya semprit itu to piye lah, mbak aparat apa ora kudu polisi pokoke aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern, ada juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, nah salah kancing nyemprit. Pangeran tidak seperti itu, dia gampang. Jadi Abu Yazid dia ngomong, kamu itu takut saya, sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki kawulaku, aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita warai ijazah wali lewat turu. Mulane ki joni ro aku ora kelas. Aku iku turu ya wali, melek ya wali. Nek melek mulang, nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat aku bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turu nak rawaya itu ya angel. Gue iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bungi ketak-kedip. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh aja. Ono zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Ini tanggal kredit, boleh bayar listrik. Ya kalau baleni malih, dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Nggih latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne iku gampang, gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak muni menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia nyontohkan, beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Ruhin, Di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa, maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan, karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, dengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ora matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun, kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu, kamu diingatkan. Nah, itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya kowe mikir wa bididdihi tatabayyanul asya. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya ngrasakno wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu iku ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yo ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi iya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong dilarang. Malah penak kan? Wis dilarang gak mikir, Allah memutuskan sing ora nglakoni digan. Mana kula nak enten tangga kula mati, niku sering kula nu kan nyambut nglepas jenazah. Kula nu sering matur ngeten. Jenazah niki sae. Ku sak rohku ning omah iki semua delok TV, bar iku ngitung tikus liwat ning omahe, bar iku wis pokoke gak kelambinan, semoga mlaku ning omah terus turu melenek terus niki mati. Niku sae. Anake do nangis tapi mboten nate go salat sunat wis ora ngono-ngono. Barokah ngono-ngono ya ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, suka urip ngenteni mati. Karena separuh dari perintah Islam itu mimbabit turuk, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat, melakukan perintah. Dua, meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat, ada nipu rakyat, ngira pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan, tapi bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel, tapi korupsi ora diakses. Apa zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk, bab meninggalkan, dan meninggalkan itu gampang karena tidak butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur. Mulane akeh wali jalure kok turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, maling yo ora, korupsi ora mung. Tapi kira usah turu-turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada seperti. Mak tak wari ilmu nih. Ya jadi eling-eling ya, terus dawuhe pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Ya, akalmu itu. Kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia, meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kula nanti ngitung teng kajen, kalian kiai-kiai kajen. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tuduhan selingkuh atau tuduhan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tuduhan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andai kan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sah. Padahal andai kan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya itu tak balen neh ini. Syarate dirajam iku kudu ana seksi 4. Sing nginceng roh kelon tok ora cukup, ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng fasik. Dadi aman aman. Misale kok tak Gus wis roh tenan ora sih. Lah kok ora roh, pun kula inceng suwi fasik. Kriting fasik ra iso ketemu. Aman gak kira-kira? Aman. Jadi kudu ngenteni wong papat soleh, roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngecengin profesi, nggak diterima karena fasek. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amatno suwi ya fasek pisan. Wong soleh kok ngecek suwi ya fasek. Umumnya wong soleh roh pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok sekarang telu ra sido wis. Aman gak kira-kira mau ora jam diterapno tetap aman gak? Aman. Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau Surabaya ya ono pembunuhan yang TV wong nganti dicor mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu nggak pernah dikritik. Tapi ada hukum rajam dikritik. Ya nggak apa-apa, kita nggak nerapkan hukum rajam nggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo wae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nek sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Ya ora piye. Ora piye piye paling panas. Ya iku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ya ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah lemah ya sungkem ning Pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan. Lho umpama malaikat Jibril ngabari aku, hak itu sesuk sebenarnya mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah Pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora oleh nyembah Pangeran. Ku cah malaikat ora tau sekolah. Mesti tak bantah. Umpama lho ono ngono. Karena malaikat Jibril gak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah Pangeran. Go nyembah Pangeran ora ono hubungane mbek neraka mbek. Kulo bolak-balik nyontokno. Saiki siji ditambah siji jawabannya bro, jawab ya, loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua, itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cek goblok kayak gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah Pangeran nyaman-nyaman lah. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah kono jebule ke suul khotimah. Akhirnya mulai kendor. Waduh, mbok rewangi sholat ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cabun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor, wah amatir. Berarti TK Islam. TK kecil kok besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing ngekeki hadiah wae tetep muni loro kok. Iya to? Kok muni Allah Pangeran ngenteni hadiah mlebu swarga iku geblek mbok sing apik. Tak kok rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utek ngono iku bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lho kalau biasa tuh ngomong ya Allah saya ini senang sama jenengan. Wis, kula mlebu neraka lah, seneng. Gak ono hubungane neraka mek hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejlokan, Pangeran itu gejlok Bani Adam. Andaikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, boten Gusti. Berarti padha karo kowe siji tambah siji, gue jawab apa? Nak dikei duit 1 juta tak jawab lo, nak dikei duit tak jawab 15, kowe sarap kok. Perlu di rumah sakit lo gak wong sing. Mulane ngaji ben waras. Engko nak wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah, paling gak. Ya amatir sih, engko naik-naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu aming sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat فاتقون lu lebih hebat ketimbang فاتقوا النار. Kowe kan utek melek, mulai tak bener loh. Wong Islam maca فاتقوا النار misalnya. فاتقوا النار sing التي وقودها الناس والحجارة. Wedine ra karuan, wah neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka. Wing-winge tok 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah piye carane wong ceblok tok carane. Jajal piye, Mus? Ceblokno, pethuk ing ngisor ngenteni. Iso munggah, bayangno, bayang tok munggahe. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaquni ya ulil albab lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaquni ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya, kata ya ulil albab, asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut gak? Jawab 1 tambah 1 3, ayo takut gak? Oh takut, yang jaran gedeng mesti. Ke calon presiden, bu bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung ora percaya. Waras-waras. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat dasar apa? Al-haq. Terus kowe tak kita bedheki, Allah pangeran ta ora? Pangeran. Ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nek nanti akal ujimu be Allah ora ben ro. Lah ora tau maca Quran kaya aku iki dadine ngene iki iman dadine ngene. Tapi ya sampe iman iki sampe. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga, kalau takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantas-pantas ya, neraka ya seru tenan ya wedi. Tapi neraka piye iku makhluk. Tetep wedi sing gawe neraka. Masyhur. Sidina Ali kok datang ke masjid Kufah, ada mubaligh cerita wong ditakutkan neraka, terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekeki surat cara saiki bupatine. Hentikan mubaligh itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Mergo gak seru kaya dipamu balik berarti kira sukses, berarti ra sukses dadi terus di PHK. Cara aku masih gue sore terus diganti aku lah, aku masih kalau. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat, Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat celek gitu. Wong muni tambah 1 tambah 1 2 ora ono sing hadiahi gelem muni Allah pangeran tak wajah kok gak. Gelem itu kawula model opo celek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen ya fasna masih tak sakarepmu wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami. Nah, setelah itu pelatihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, pelatihan ikhlas itu, lah ngomong latihan ikhlas gak di ilmu, ikhlas itu angel. Ngamal ikhlas itu angel, ngomong angel bangun, yo masih uteknya orang bener. Nah, utek wis bener yo. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah gak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan semua hamba-hambanya Allah milik. Ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Rabi'ah Adawiyah itu pernah bawa obor dan satu gelas air. Ketika ditanya, ya Rabi'ah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Ya nak wani jajal donga, nak ra mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silahkan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan, hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaqullaha, paham ya? Nah ayat-ayatnya sing wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang iddat lil kafirin, kok ora krasa kafir wis. Wong iku iddat lil kafirin kowe kok wedi, berarti ke rondo. Wong ayate oh iddat. Lah kok nganti wedi, mestine kowe pede, iddat lil kafirin, mboten Gusti kula mboten kafir. Rondo menawi tapi mboten. Ya jadi ke bariki nama Quran fattaqullah wa taquni kudu luwih dasar. Kok piye-piye iku ayat hadis. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya tak. Tapi gak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga ya nopo neraka. Mane nabi wedi tenan Allah ini wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa min amri. Nazalat tumurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh ing dalem Abdullah bin Jahsh wa ukhtihi lan dulure Abdul ane Zainab. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Haritsah krana dikawekno Zaid bin Haritsah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawe Nabi dhewe jebule dikekno candalem fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika ing mengkono-mengkono ana li Zaidin. Dalika ing nikah li Zaidin. Nyongkone digarwa Nabi jebule dintokno candalem mangkel tenan khina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi ditenihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane dirabekno Zaid nyongko an Nabi ya. Saat temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khotbah nglamar sapa Nabi ya ing Zainab binasi krana awak dhewe Nabi. Tapi sumarodia mengkono lirido sapa Zaid sapa Abdullah bin Jahsh lan ukhtihi lil ayati krana ayat. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya yes, kadang-kadang wong kudu ibu-ibu goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina wa ora paham Allah. Mau kula nate ngaji teng mriki nyontokno jenengan muga-muga sampean eling. Ora eling ya ora apa-apa wong sepakat. Pokoke muga-muga. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh illah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh illah alasan hukum. Terus digojlok Imam Malik, kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi. Ada dua batu besar, rumono ya, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu, atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, iqla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerobak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, iqla hadis sohro. Coba batu itu kamu gerobak, kamu angkat, tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mangkel ta ora? Jadi Imam Syafi'i nggih mangkel nek budak takok. Ya padha. Allah ku pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan iku yo mangkel. Ngan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut ta ben takok? Jawab. Ben nurut. Lah iya jangan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok yo ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim, mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean. Yo wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, kon zakat ora usah takok. Mulane sakjane rapati apik, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen digenti ya ora sedekah wae. Model goblok no, pokoke sedekah wae. Salat yo meskipun kaya wong goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae, ora usah alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pintere pinter. Timbang sing nyebut alasan jebule gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan, setiap ada hukum kok ada ilahnya, maka ditambahi ta'abud. Dan pokoknya pangeran merintah ngono, itu disebut alasannya ta'abudi. Ta'abudi itu sanut pangeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan, awas nak salah neraka hukumnya pangeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi iki dijima, malam apa ya? Malam apa ya? Senin dijima Ruhin. Isuk dipegat, isuk itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruben jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci. Berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya apa? Sebetulnya haid sekali sudah memastikan baru atur rohmi. Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak apa? Tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus idahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa untuk ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini nopo. Itu disebut salah satu apa? Huruf 3 kali masa nopo suci ya. Atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali. Itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini. Sri ini dirabi Ruhin, ruang dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini. Saat ini juga terus Ruhin itu ke Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, gue tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohiril kita kan gak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada idahnya ndak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan bener-bener rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu idah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya, ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih itu masih normal. Sekarang wali aneh kan, wali aneh itu gini. Ruhin, Mbak Sri sempat kumpul suami. Karena semono mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin dengan Arab Saudi muni dipegat di USG ora ono sperma yang jadi anak, diteliti ora ono, indikasine ora ono. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah sama nunggu idahnya selesai? Nggak bisa. Asal wis dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ngene. I Syafi'i kena darani idah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudan mok mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane idah demi li bara'atur rahmi, nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan ku bara'atur rahmi toh tetap nanti wajib idah. Umpama alasane bara'atur rahmi nek ana medis tertentu berarti dia ya wajib idah mergo ana kepastian bara'atur. Ya tadi misalnya ini contoh gampang, misalnya rasa medis lah, misalnya nganggo hukum adat. Bengi iki Sri dijimak Ruhin ya. Dijimak terus ditinggal ning Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat, haid itu bukti maninya nggak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya nggak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya nggak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah nggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah nggak? Tetap iddah, karena piye wis tau di jima. Meskipun terbukti jimaannya rada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu ta'ab di luar bara'atur rahmi, bebas rahim adalah ta'ab. Pokoknya angger kawin wis tau dijima kok dipegat kudu tetep iddah. Senajan ora ono indikasi ono anak. Jadi pentingnya alasan apa ta'ab. Ya ta'abudi contoh gampang mau contohnya Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak angger mbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora ono ora usah. Mangkel to ora kowe, misale di budak mbok pegat ora, pecat to. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wis bar wingi. Gak mendesak. Memangnya gak ada perintah yang lebih penting. Mangkel ta ora? Kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono, tiap perintah Allah itu Mbok soal. Kenapa sih iki kok haram? Kenapa isi? Ya senajan to ora mbok omongno, tapi atiku kan padha pirsa. Lha iku mareni nek dadi wali. Utek-utek ngono iku mareni, ati-ati ngono iku mareni. Pokoke anggere perintah ngendikan Allah ya sami'na. Surah paham-paham lah, pokoknya sami'na. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man desapane wong yaksi durakane sapa man apa ing Allah wa rasulahu lan utusane apa faqad dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan tegese jelas. Fazawaja mongko ngawekno ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Zaidin maring Zaid semawa wa. Mongko nuli tumiba basaru peningale Nabi alaiha ala Zainab badakhinin sawise siji mangsa. Wa wa mongko tumiba fi nafsi ing dalam awake Nabi wa hubbuha seneng Zainab wa fi nafsi Zaidin lan ing dalam dirine Zaid apa karahatuha. Apa gubedeng Zainab. Semakola mongko nuli dawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uridu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mongko dawuh sapa Nabi amsik alaika zaujaka. Amsik ngekaro sira alaika ing atase sira zaujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai iman sukun dinasabno bi uzkur lan lafat uzkur. Bizkur manane lan uzkur. Takulu ngucap sira Muhammad lilladzi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ing atase lagi bil Islami lan Islam. Wa an'amtalan paring sira alaihi wa an'amtalan maringi nikmat sira alaihi ing atase lagi bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisa. Karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah saking tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok blat bisati sedurunge pisah sedurunge diutus dadi nabi. Wa ata lan merdeka ana sapa nabi hu ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi hu ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika. Ngekero sira alika ngatas sira zaujaka ing bojo sira. Watakilan dia sira wa ing fi amri tolak ing dalem urusan megat Zainab. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalem awak dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing ma. Mudhir tegese bakal ngetono. Min mahabbah biasane seneng Zainab. Wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwata mongko ngawin sira ha ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayakulu yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zaujatabihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawa wa iku ahqqu luwih berhak antah saen tau sira ing apa. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawino sira ha ing Zainab wala alika lan ora mlarat ing atase sira min qaulin nasane omongane manusa. Sumatola kamu kono megat ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qatat lan dadi ndak wa idda dua idda Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun minha. Falamma qada mung masane ngentekno sapa Sayyidin Zaid minha saking Zainab. Wa Zainab wa toron ing hajat, hajatan ing hajat. Zawatna. Mongko ngayono ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab. Pada kala mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli alih yang atas Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diwiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba alan marakna sapa Nabi al muslimin ing pira-pira Islam hubzan ing roti wa lahman. Dikai layakuna supaya ora ana iku alal mukminin ing atase pira-pira mukmin apa harajun apa kebebanan atau perupukan fi azwaji adiyahim ing dalem ngawin bojone anak angkate al mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wa halailu abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoke sing haram ngawin mantu sing mantu sangka anak. Nah, mantu sama anak angkat itu mereka awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida qada nalika ning arep sapa wong akeh ning dina saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru wa keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing mesti diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng nabi apa min harajin apa kesumpekan apa wae fima ing dalem perkara faradha kang wis ngalalno utawa kang wis nentokno ahal sing ngalalno sapa Allah wa lakum maring nabi. Sunnah wa kaya dene sunah.